Tigo. Ayo Tigo. Ayo Tigo. Sing bener nek kanggo apa? Jare. Ketok aja. Ya, ngono koyo maju. Ayo. Piye? Walah, Cuk. Walah. Ojo teko. Piye? Walah, Cuk. Maju, Piye? Walah, Cuk. Piye? Maju. Ayo maju. Maju terus ya. Maju. Piye kowe? Apa piye? Kowe kon meneng ae. Weh, saru. Ngene digenekno. Ayo. Apa? Wah, tantang. Ayo. Ape lapo kowe? Jotos wetengku. Jotos. Sing bater. Bater. Cepet. Oh, marai kowe. Jaluk contoh. Parah ini lho, Cuk. Lok lho. Kantor bom wis ora tok jatuh. Ape lapo? Marai zaman saku ah. Kan terus jotos kowe gede terus sing maju. Cek kok. Kape lapo? Apa? Jotos kowe. Marai cah cilik iku sing apik. Kon sekolah. Lah aja marai kon jotosan. Arep piye? Ora. Iya bener kowe. Marai sekolah. Kon jotosan. Lah iki kandhane. Sekolah. Sekolah. Majoto wis marai jotosan piye kan? Marai cah cilik kon sekolah. Ini piye? Mulai iku nganggo biaya. Waduh. Ya bener. Enek sekolah berdua lho. Waduh, bener kowe. Sekolah iku biaya. Sekolah iku biaya. Kowe sekolah iku biaya. Sekolah ora. Sekolah iku biaya. Niki tanpa modal sesuk bayaran. Enek kowe bayar sekolah. Ora percaya piye? Apa dia? Bayarane dintekno kancane dhewe. Kancane sapa? Yo piye? Bayarane kok takno? Bayarane kok diteno karepmu piye? Lho kowe ora mesakno lek. Ya piye kok? Lho, lho itu. Lho delok. Sampeyan sing adoh kowe.
mbalui negaraku, men menang musuh negaraku. Kula yang iman marang nyawamu. Dali lan guluit bendera ning barak matyo ulungke lakak. Ora kepati-pati bare ning praja. Yen aku durung bisa gulung gendera ning Medya. Kaya ngono. Lan rebut kanthi cara kekuatan. Pancen bener. Maju! Setan! Bayu! Cah! Cah! Hendak! Loh, menang! Loh! Ono bocah wadon sing majone sak tengah palagan. Loh! Rumangsamu nyelok wong tenduk rumangsamu. Wis memper ya aku nyelok kowe wong ndus memper. Apa yen wong wadon kudu mbok celondok, Ngene, iki ora perang kang gedhe. Kene opo malang kadhok ning papan kene ora ngeman marang ayuning rupamu. Mengko yen kena kanah sring. Ciri kowe. Aku arep golek senopati saka Kadipaten Barat. Kowe arep golek senopati perang ning barat. Wis mati. Ngaku ora. Jojo aku, Nduk. Apa? Aku. Kowe. Iya. Lho wong barat ku ora ana sing dhuwur piye? Senopati didom pirang-pirang perak. Sing dhuwur, manggone ning dhuwur, sing ngisor, manggone ning ngisor. Dadi wong barat ki cendhek-cendhek kaya kowe ngono. Nyatane iki Kaya ngene kok dhisik dadi anak sing luwih cendhek. Apa kowe ngeser iki? Ning eman oleh somong. Rumangsamu nyek kowe. Minggir. Cetane ning papan kene medyon setentekan senopati. Babone sing ditok ning papan. Ngino. Senajan to aku wanitane prajurit to ngadepi kowe aku ora bakal mundur sajangkah. Sumbarmu kaya mangkono. Cah, dijajal. Wes, waduh. Wah, opo kowe ngene iki, Maju nesu, maju. Apa-apa kok. Jotos! Jotos! Ayo. Kadro. Nah, iya maju. Nah. Iya. Iya. Apa? Ngopo rawani? Menteleng kowe. Musuhmu aku. Babatan Paceng ngadepi senopati wadon saka Kabupaten Madiun. Ora sangino panjenengan. Tur maneh sapa sing kepengin panjenengan tulungi paman? Ngerti kedadian sing kaya sing tegelan entoso kowe Respati. Ketimbang aku panjenengan tulungi kin aku lila gembretalan mati ning tengahing palagan. Ora usah dadak kaya ngono. Saiki kowe bisa mbedakake gelar senopati kira mujudake salah sawijining kanugrahan. Nanging sanggeman sing abot sanggane. Aku ora ijep. Panjenengan ki bakal kandha apa wae bakuni. Senajan kene panjenengan wis paring pitulungan marang aku, ning gelar senopati tetep dak jaluk paman. Uga atimu. Kowe kepengin gelar senopati kanggo ngadepi tridaning prajurit saking Kabupaten Barat Mat. Nanging pungkasane ing papan kene mau sapa? Sing arep meh wae kepikut. Aku ngerti yen papan kene mau panjenengan sing paring pitulung marang aku nanging paman. Sapa mangerteni yen to bisa aku bakal menang ngadepi prajurit saka barat kula. Tetepake gelar senopati bakal ndak jaluk. Bakal tak ulungake. Neng ora saiki. Lanjut. Besok yen wis rampung peperangan antaren Barat Madiun lan Madiun. Aku ora butuhake besok paman, sing tak butuhake dina iki. Nanging Kanjeng Adipati rong ngerti ngeman marang putrane ora ya mung kuwe Respati. Paman Temenggung Brajanata. Panjenengan ora susah dadak kandha sing kaya ngono. Senajan to Kanjeng Rama ngeman marang aku ning aku ora ngeman marang jiwa ragaku. Perang kuwi kejem lan wengis. Ditulis nganggo aksara wae unine tetep perang lan bakal wengis lan kejem.
Sing menang bakal ringkih, sing kalah uga bakal tumpes tapis ludes kewes ingkang tanpa tilas. Panjenengan ora sah ngeman marang aku. Aku yen to mati nglukepi bumi kira aku ning Kadipaten Medion aku ora bakal ketun lan ketun. Sebabe apa aku ngeman marang kowe, Spat? Jalaran aku tresno marang sliramu ngayu. Tresno Kok nganti beset kulitmu. Lan uga nganti temekaning pati aku mangsa kelangan. Paman Tumenggung Brajanata. Panjenengan kuwi andhane Kanjeng Rama. Iya. Panjenengan kuwi mung senopati ning Kadipaten Medion. Lha panjenengan kok bisa kandha kaya ngono? Ing kene senajan to panjenengan nuwake tresna marang aku. Aku ora bisa nampa marang katresnan. Tresna ki ora bisa diukur cendhek during derajat pangkat lan oke bondo donya. Mung ati kang dadi pawitane, Pat. Pancen kuwi bener Kakang kuwi yen tresna paman. Ning kene aku ora tresna marang panjenengan Ora tresna. sampe ngono. Jenengan ki lho. Adem wayah udan kaya ngene. Lah yen adem-adem kaya udan ngopo Kowe iki paman? bocah wadon pendane dagangan suruh. Saya suwe yen ora kelakon alum. Mumpung kowe ini anggepun wae lawangi swarga mengo tak kandhani. Rumangsane iku. Senajan to aku ki mbok padhake suruh yen to ora payu suwe-suwe saya alum ya wis ben. Timbang aku dadi bojo panjenengan. Nek kelakon dadi bojoku gene yo. Aku ora tresno karo panjenengan kok kelakon dadi bojo panjenengan. Kuwi ting tresno jalaran sapa. Ana wis tembung ngono kuwi ora ana wis tresno. Ayo padha jalaran sapa diwenake kuwi. lan padha diwiwiti antaraning Brajamata lan Pati karep iki. Jenengan ki lho jane kok. Dalane ki lunyu. Lah nek dalane lunyu panjenengan ngoyak ae. Nek tiba, Tiba ya wis ben tiba-tiba dhewe kok. nek tiba aku go melu ngrasake lara. Lah kok panjenengan ngrasake wong sing tiba aku. Lho ngaku tresno kok ora melu ngrasake Kok lara. ora iku isin. Wong wadon ki rasa dadak kaya ngono. Enten apa? Bebasan kuncung nganti gelung aku sesiku dadi abdi ana ing Kadipaten Medion. Aku tresno karo kowe. Mung wae lagi iki aku bisa kaweca. Mbok ngono karo dangan mungguing aku. Aku pengen nilakake tresno marang kowe, Pat. Mirengno Paman Brajanata. Saiki nganti selawase aku ora bakal wadeni karo panjenengan nang uga aku ora bakal suci dadi garwa panjenengan. Rembulane mantu ae semuna rendah dari lintang anggap bait awan pating gelembyan dayane Mantila triwo larut sumripit kayanggap karep mana ingkang nandhang
tresna karo kowe. Nanging babar pisan sithik wae ora luluh atimu. Imbang lan nampa marang tresnaku Respati. Paman Brojong. Kok kebangetan temen iki kita lagi. Aku tunggu-tunggu. Keteng wae aku. Iki saiki kare aku kan ya tau rasa buat dadi karo panjenengan aku ora bakal syuting ratene panjenengan. Sebabe apa? Gelar Senopati tetep gak jaluk paman. Puguh atimu tetep kepengin jaluk gelar Senopati. Pancen bener. Yen upama tak kuwi njur arep apa kok. Yen ta panjenengan kuwi gelar Senopati mau bakal tak peksa panjenengan paman. Tegese musa apa kelakon aku kudu jandon tanding karo kowe Respati. Apa dimana panjenengan kowe mau wis tetulung marang aku njur aku wedi karo panjenengan ora. Aku ora bakal wedi karo panjenengan paman. Jane rak gampang. Apa meneh mung perkara gelar Senopati. Ora usah dadak direwangi tanding gelut karo aku. Bakal tak ulungke. Apa meneh mung gelar Senopati. Yen perlu jiwa lan ragaku nyawaku bakal tak wenehke. Aku ora butuhake nyawa. Waton kowe gelem dadi bojoku. Aku mau paman. Kono lho panjenengan iki. Entuk kene. No, jengkangke malah kanggo. Lah panjenengan nekat ae kok senengane apa? Lah iki bocah wadon nekat ngajak gelut. Piye? Aku bakal njaluk gelar Senopati. Yen ora panjenengan ulangake bakal tak peksa paman. Kaya ngono. Yen pancen adeng atimu meksa kowe tanding karo aku, bakal tak ladeni Respati. Ojo kaya bocah cilik adu-adu sing balung urete kulit. Yen to panjenengan duweni aji Jaya Kawijayan aku uga bakal duweni aji Jaya Kawijayan. Sumbarmu kaya bisa mbelah jagat. Bakal tak taker warek ing papan kene Respati kok, Pak. Ditemtokake sing kebledhar Respati apa paman Brojana? Ayo, maju kanthi leganing atimu. Bakal tak keblake dadak. Aku semaput apa mati, lenek mati saiki apa kapan? Ayen panjenengan mati ndang gebledak kono Lah kok saja. enak kok kok Saja gembletak. panjenengan yang ngino karo aku rumasane panjenengan apa sing duweni kasekten ngono kuwi panjenengan tok. Ayo. Yen to pancen jenengan duweni aji Jaya Kawijayan aku ora bakal ngerti. Lah wong lagi duwe kasekten ngono wae kok arep dipamerke karo Brajanata. Puguh atimu kepengin dadi senopati. Pancen bener Kak Paman. Lah nu kuwi entuk kanggo ngadepi para senopati saka barat Madura kagel digudungi kowe. Mun panjenengan ora susah pameran ning karep aku bakune panjenengan wis tamat tak tamani saiki panjenengan uga. Dol tinuku. Pancen. Saiki wis adol, aku pentuku. Kosok balene. Aku saiki bakal adol karo kowe. Yen to panjenengan adol aku uga ora bakal wedi bakal nuku marang panjenengan. Ojo kok endan. Keblake dadamu, mbuh dadine aku ngono. Tanpa tak kongkon depok, tan urunga mesti ke bakal depok. Aku ora iso mlaku malah ati kejejer. Lah nek pancen kowe ora duwe daya, ayo dibacutke tanding karo aku. Ora iso ombak paman sikilku. Ya diobahke. Ora iso. Lah mau Paman. tembungmu wis ora kaya ngono kok ora iso ngobahke sikil. Paman, Gak nang depok nek kepen ceplok kowe. aku ora iso obah iki lho paman. Biasane ngapusi wong wadon sing kaya kowe. Tidak usah kasar to paman, aku ora iso obah. Apa meneh kok mlaku? Alah, iya. Obah wae ra iso. Ora bisa. Nek ngono kuwi guna apa yen aku tresnani wong wadon ketang ayu ora iso mlaku. Tanggep lumpuh kowe kuwi. Ojo to paman, terus panjenengan aku wis ora iso mlaku piye paman? Peda apa yen tok aku nunggone tinggal lunga pisan ah. Paman. Udan-udan kaya ngene kok nunggone patung tinggal lunga pisan. Paman, ojo ditinggal. Kulon-kulon kono ndara ana wedok liyane kowe. Ojo ngono to paman. Saiki karo aku jane tresno. Ah. Wong tresno kuwi jane ora ngono kuwi kok paman. Wong tresno ki lara kaya apa ya tetep tresno. Aja-aja mung tata gelar lain nggonmu ngucap sing kaya ngono kuwi. Ora paman tenan. Ning batinmu babar pisan ra tresno karo aku. Tresno aku mau ngetra-etra kok paman. Apa bisa tak percaya? Aku mau nyoba panjenengan ki tresno tenan marang aku apa ora. Jebul ki mau nodi sepira gedene katresnanku sing tak tujuake marang kowe. Nek batin karo aku ya aku ditambani.
rampung tak tambani mengko bisa waras Respati tetep dadi katresnan. Bakal saged dadi karo panjenengan. Enggak disemekke marang sane Kanjeng Adipati Rangamurti. Nek ngono ya gathuk. Tambani ya Paman. Ngene iki apa mesti pendak dina pendak bengi aku yo gelem. Ndi? Ora panjenengan ora tau gelem pijeti. Wes. Nek dadi bojone aku yo gelem. Lah ora dadi bojone ora tau pijeti. Sing marakno ora iso mlaku sing ndi? Mbok panjenengan rambut di sing mbok tamani kok. Dhuwur-dhuwur. Wong wadon iki sikile muk loro. Nah wong lanang yo telu. Hus. Gane iki loro entuk apa loro tenan iki? Nah tapi jenenge ketikane yo ngono jeneng wong wadon sikile yo loro. Apa ono wadon? Biasane wadon kaya kowe iki sikile telu aku nganti girap-girap, Pak. Hus. Ndi? Kok panjenengan dadi pijeti ae. Cenduan ya Paman. Saiki nggone sapa besok nggone sapa tak gemuk bareng-bareng apa? Aja urute wae kok. Ngerti yo tak demek dhisik iki mau. Lah tak tambani. Pon. Dirasake delok bakal waras. Ala yo. Respati waras gelem dadi bojoku mendah kaya ngopo Bagyo Mulya rasane atiku. Ini waras ya Paman. Matur nuwun nggih Paman. Saiki ayo bebarengan suwane rasane Kanjeng Adipati. Napa? Cik men enggak diresmekke nggonku dhaup karo kowe. Dhaup. Iya. Dhaup karo panjenengan. Iya. Kula dhaup karo panjenengan. Ya mesti wae ta. Ora sudi. Lah iya. Wis tak pinter-pinterke lho isih luwih pinter Respati. Aku jane mau ora ngerti nek arep diapusi. Kapiran parigaga ramatun kebo sapiran nuntun. Tak kerek tak dutke, ora kene tak dukunke ah. Cintaku isih cimondo ning Kadipaten Mediya mung nambahi wirang. Nek aku ora cimondo ning Kadipaten Mediya. Kanjeng Rama banjur tidur. Munggo iki lagi kahanan sepi sing kaya ngene. Aku bakal nulis nawala supaya tak tinggalake ning Kadipaten Mediya iki. Kanthi nawala iki mbok menawa Rama dalahe bakal maringi pangapura jalaran aku wis wani ninggalake Kadipaten Mediya lan ninggalake marang Rama lan ibu. Rama, kula nyuwun pangapunten bilih kula sampun nilaraken wonten ing Kadipaten Mediya. Nggih pareng Rama. Genduk Respati mlebu ning taman. Enci. Weruh. Menapa lho Kang Mas? Ndak anggite nawala iki. Serat katur dumateng Rama lan
Rama lan Ibu. Kula nyuwun pangapunten bilih kula sampun nilaraken wonten ing Kadipaten Madiun. Jalaran kula rumaos lingsem menika tasih cumondhok wonten ing Kadipaten Madiun. Sedaya kula saking tumindakipun Paman Brojonata ing mriku sampun nélakaken raos tresna dumateng kula. Mila Rama telah Ibu. Rumaos wirang manah kula katimbang kula cumondhok wonten ing Kadipaten Madiun. Kalaur kula kisah saking Madiun. Rada kula kedhe lepat dumateng panjenengan Rama telah Ibu. Kula nyuwun pangapunten saking kula Respati putra panjenengan Rama. Respati. Sakispun putra panjenengan Respati menika sampun nilaraken Kadipaten. Kula suwun kanthi sanget cepat untuk panjenengan menika numbalipun Brojonata. Sedaya menika saking tumindakipun Brojonata, Kang Mas. Prajurit, panjenenganku ngersake sowane Brojonata. Panjenenganku bakal mundhut pirsa Kadiparan ing ngarep jeneng sira Ndak Winisuda minangka gelar Senopati Agung ngadepi mungsuh saka ing barat. Pangestunipun Kanjeng, kula klampah gulung gendera rontek umbul-umbul pratandha-tandha pinungkul Bupati ing Barat Madya. Yen ngono jeneng sira entuk kamenangan Brojonata. Leres Njur ganjaran apa sing kudu ndak paringake kelawan jeneng sira? sewu dukun kathah. Kanjeng Adipati jimatipun den kula. Estunipun boten wonten gegambaranipun bilih abdi dalem tembung Brojonata milik dhateng ganjaran tumrap negaring Kadipaten Madiun. Nyata luhur bebutenira nanging Brojonata panjenenganku ora bakal nutup neta dararan jeneng sira sing bisa gulung gendera saka ing barat. Nanging Brojonata sadurunge ganjaran mbak paringake kelawan jeneng sira panjenenganku bakal mundhut pirsa. Tenane Brojonata wis duweni bojo apa durung? Kula tasih Joko Kanjeng. Isih Joko Saged dipun wastani Joko ning Joko Kasep. tumenggung Brojonata umpama isih Joko isih patut banget. Umpama ganjaran ora wujud bondo donya nanging jeneng sira ndak pundhut putra mantu ngono kepiye Brojonata? Ndak jodhokake kelawan putriku Respati. Panjenengan dalem paring pangandika bilih kula badhe dipun jodhaken dhateng putri dalem ingkang nami Respati. Menapa kapur saestu menika Kanjeng? Panjenenganku salah sawijining adipati ora bakal swara yen to wis kaweca sabdane. Upami nggih kula anggep salah satunggaling kanugrahan. Jumbo dhateng pangudangipun manah kula. Wiwit kuncung ngantos gelung bebasan kula ngabdiaken Dewa lan Raga wonten negari Kadipaten Madiun. Estunipun kula nelaken tresna dhateng putri dalem ingkang nami Respati. Wis nate nembung tresna kelawan putriku Respati. Sampun Brojonata dadya sumurip merga saka tumindakmu nembung tresna kelawan putriku Respati. Saiki Respati linggar saka Praja Madiun cetane minggat ninggalake Madiun nilarake saking Kadipaten Madiun. Kalepatan kersa paring pangapunten lan kula mboten badhe bangga kelampun Kanjeng Adipati badhe matrah pipidana dhateng kula. Brojonata umpama tak pidana jeneng sira mesti bakal nglakoni nanging merga minggatir Respati saka tumindakmu panjenenganku bakal mundhut kelawan jeneng sira.
Bali lan ora Nerspati ana ing Kadipaten Madiun ndak borongake kelawan jeneng sira. Wis tok. Lan kula badhe sumpah kula mboten badhe bali tumuli ing Kadipaten Madiun kalamun mboten saged amboyong kalian putri dalem ingkang nami Respati. Buktekke Brajana. Kula nyuwun pamit. Ya muga-muga tumenggung Brajanata bisa nggawa bali pendur kelawan. Iki kula badhe tansah memuji Mas. Kaya Kula ingkang sowan, Kanjeng. Kula ingkang sowan. Atir Sorot Sabda katimbalan. ana apa gita swan? Ngaturaken katiwasan Kanjeng. Wonten ing alun-alun Madiun wonten resi ingkang nami Baskara piyambakipun barang pamuk. Malah kapur kula lan sedaya para prajurit mboten saged kuwawi nandhingi kridanipun resi kala wau Kanjeng. Njur dheweke bakal mlebu ning Badhe pendopo. minggah wonten ing Pendhapi Agung Kabupaten Barat. Ibune sumingkira taat depane. Aku ketemu ijen padha ijen karo kowe Rangga Murti. Kabar sing tak tumpur si Baskara ngono madhepok ana ing Gunung Raung. Njur apa karepmu Baskara nganti kowe mlebu ana ing Kadipaten Madiun? Jaran panguwasa ing Kabupaten Madiun bakal ndak jaluk. Apa sebabe tak jaluk? Kowe salah siji pengayoman kang ora bisa ngayomi kawula ing Madiun. Berhubung barat lan Madiun wiwit Suprana lan Suprene ora ana rampunge. Mula panguwasamu bakal tak jaluk. Si Resi Baskara, aja delangap tu. Sapa tenane Rangga Murti Bupati Madiun? Murid sing angka 1 ning Padepokan Takawin. Murite Boporsi Gutama aja meneh mung kowe Baskara mung 1 genepa 10. Rangga Murti ra bakal mundur. Keparat ngurang tata. Yen nyoto sira prajurit aja sira mongso ora urung tumekaing pati Nyata prawirasa jati. Sumbarmu macio-cio Ojo indane kowe usah. Maja. Iya. Aja mlayu kowe. Oh, lah kok wis gondreng kejlume bangka ora lah. Lho. Kok kowe nggih? Nggih, Guru. Estunipun ingkang nulungi dumateng panjenengan niku kula. Jebul mau kowe to. Nggih. Rumangsaku wedi karo aku. Napa?
Sareng kula tingali saking ketebian. Sampeyan gelut kalih Rangga Murti. Lho, sampeyan kelakon ketingkes. Lajeng kula dumugi papan mriki, kula tetulung dumateng panjenengan. Rangga Murti, kula tampani Aji Klabang Sayuta. Yah, gledak bongko niki. Pancen kowe mirip murid kang limpat. Nggih, kang cerdas. Saiki Rangga Murti minggat saking Kadipaten Madiun. Menawa wae kejegur jurang buaka poklek dialungi. Madiun kudune kowe kang dadi bupati. Kula sing jumeneng Hadipati wonten ing Kadipaten Madiun. Iya lho. Ngene nggih. Wong dadi bupati kudu duweni bojo. Oh ngaten. Mangke Guru. Menawi kersa panjenengan kados ngaten kula kedah jumeneng Hadipati wonten ing Kadipaten Madiun, kula namung ngestokaken dawuh panjenengan. Sak sampunipun kula jumeneng Hadipati wonten ing Kadipaten Madiun, kula badhe jejuluk Banteng Madiun. Ento wedi Banteng Madiun. Urite Baskara saka Gunung Raung. Ben malah saya kondha. Nggih. Kowe kudu duwe bojo. Kula kedah nggadahi garwa. Lajeng sinten wanita kang pantes dados garwa kula? Dene Cendana. Nggih. Mergo kowe karonan Cendani. Adik kula. Kowe lahir Dampit. Lahir Dampit nggih. Mongko nek seneng wong kang lairke putri Dampit loro sekembaran lanang wedok. Wis dijodohke. Dene pamuasane Gusti. Kula adimu Cendani rapinen dhewe. Kula kedah ngrabeni adik kula Cendani. Mergo kula lahir Dampit. Kamangka jeneng bayi lahir Dampit niku teges sampun dados jodoh wiwit saking nggo garbaning Kanjeng Ibu. Menawi ngaten kula badhe wangsul wonten ing desa tak peke bojo adik kula. Cocok dadi murid kowe. Pancen omahe wong melarat yo ngene iki, Nduk. Kene tak jak rembukan karo bapak kene. Teles kabeh Pak, tak aku apel linggih kok yo wong mriku manggon ning. Kowe linggih kene, bapak tak linggih. Oleh diandan kok ayu lho, Nduk. Lho, jenenge bocah prawan kudune dandan ya kudu sing ayu to, Pak. Mayok-mayokno. Kuwi bener nek kaya ngene iki ora arane payu bobot. Lho kok ora payu piye? Lho piye nyatane dina suwengi ya udan terus. Angger mbok dol murah rak payu, Nduk. Sampeyan seneng nek anake didol. Lho jarene ora payu. Nak kepengin payu, dol murah. Ora kok, Pak. Selawe lebak dhewe rak payu. Lebak dhewe. Kowe iki ndang omah-omah. Aku, Pak. Ya ndang golek bojo. Mumpung bapak isih urip. Pamane bapak kok wis mati. Sopo sing ngabekno kowe? Ngene yo, Pak. Senajan iki aku wis gedhe, wis pantes omah-omah. Iki sakjroning atiku iki isih sepi babakan omah-omah aku durung. Isih sepi. Iki bener, Pak. Urung seneng karo bocah lanang. Iya, Pak. Jane Aku kowe pengen iki omah-omah. jane kowe iki pancen ora payu omah-omah piye? Rayu aku iki durung kepengin omah-omah, durung kepengin duweni bojo kok, Pak. Mesti ra ana sing kok pikir.
Kowe kok ora seneng duwe bojo iki mesti nek ana dasare to, Ya Nduk. mesti ana ae to, Pak. Dasare apa? Mergane iki Kakang Cendana ra iso sampean ngerti dhewe. Kakang Cendana iki durung duweni bojo. Mulane aku iki mau duweni bojo luwih dhisik lho, Pak. Ngenteni sedulurmu Cendana. Iki bener. Cendana kuwi bocah lanang. Ora usah mbok enteni. Wis pinter golek bojo dhewe. Wis pinter golek duwe dhewe. Ning nyatane nganti seprene ya Kakang Cendana durung duweni pasangan utawa duweni bojo kok, Pak. Biyen pamit karo kowe piye? Cocok karo pamit karo aku apa ora? Biyen Kakang Cendana iki pamit jarene arep lunga nyambut gawe. Ben golek duit sing akeh ben bisa mulyakne uripe bapak karo aku. Pamit karo kowe nyambut gawe. Iki bener, Pak. Nak pamit karo aku kok ora nyambut gawe. Kakang Cendana pamit karo sampean piye to, Pak? Pamit karo aku arep golek guru. Golek guru. Nak wis rampung golek guru duwe ilmu, lagi nyambut gawe. Ngono. Iki nyatane omong karo aku koyo ngono. Wis pirang taun nduk nganti seprene? Kira-kira ya wis ana 5 tahun, Pak. Wis ana 5 taun. Suwe banget. Suwe banget yo. Ning yo kok yo ora ana kabar piye-piye saka Kakang Cendana aku iki nganti kangen kok, Pak. Upamane dhewekne isih urip, mesti yo goleki bapak bali mulih. Upamane dhewekne wis mati, mesti aku krungu kabare. Bener ning nyatane yo ora ana kabar-kabar kok sithik saka Kakang Cendana kok, Pak. Yo nganti seprene kok nganti ora ana kabar iki mati apa Jenenge urip. Kakang Cendana iki sing mati apa urip yo, Pak yo? Ning ora apa-apa wong jenenge upamane dhewekne iki mati mesti bapak dipeni kok, Nduk. Ning bapak ora sampean ra ngimpi. yo ora ngimpi apa-apa. Yes, ora ngimpi bapak. Syukur yen ngono sampean ora ngimpi apa. Mesti saya urip, mbok menawa dhewekne urung entuk pegawean. Kuwi Nuwun. Tamu, Nduk. Ngano lawange. Kula nuwun. Monggo. Sinten niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Monggo. Kula nuwun. Sinten niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Nyame bongko iku. Pak tamu kok malah bingung-bingung. Tamu kok malah glibet. Duh, Nduk. Napa ta, Ya, Pak? bang lagi. Aku iki wis mlebu ning omah apa durung iki? Ora iki ning rondan iki. Iki wis mlebu ning omah apa durung? Iki ya wis ana ning omah. Wis mlebu ning omah? Wis. Ya Bang Bayi. Omah karo kadang pitik kok apik kadang pitik. Nyek. Enak omah. Nyek tamu kok nyek wong sing ndek omah. Nyatane kaya ngono. Apa bener jenengmu Kromo? Bener jenengku Kromo. Kromo. Apa kowe ngerti sapa sing teko ning omahmu? Wis ngerti aku. Sapa? Wong kowe. Itu. Lah piye takone ngono? Sing kandha nak onde-onde sapa? Lah takonmu ngono jawabku ora Sing tegese aku iki salah sawijining pengayoman, ngerti? pengayoman. Pengayoman ki apa? Pengayoman iki ya pemimpin ya bupati, ngerti ora? Bupati. Sampeyan iki bupati. Aku bupati anyar-anyaran Kene, Nduk. ana ing Kadipaten Madiun. Ngerti? Nggih, Kanjenge. Nggih. Romo, Enten napa? sakwise aku dadi bupati anyar-anyaran ing Kabupaten Madiun, aku nggawe pranatan anyar. Marang sapa wae kawula sing rupane ora gadheg, iki ora kena nyawang bupati, ngerti? Rupaku. Ta monggo seneng kene rupane orang gak iki sampean dhewe, Pak. Yen ngono sampean ora entuk nyawang. Kudu nyawang Pak sampean aja. Kowe ora entuk nyawang, kowe kudu ndiluk. Nak kowe wani nyawang rupane bupati, sesuk kowe takom sak katok-katokmu. Mandilo ae Pak, sampean besok katoke kok. Kula pun diluk Kanjenge. Wis, Nggih. Romo, Enten napa Kanjeng? aku tak takon karo kowe. Anakmu pira? Kalih, Ndara. Lanang kabeh apa wedok kabeh? Lanang wedok Jengene sapa karo sapa? Cendana kalih Cendani.
Lah sing ayu iki jenenge sapa? Niki anak kula wedok Cendani. Cendani. Nggih, Lah sing anakmu lanang Cendana ning ndi? Meguru Ndara. Meguru. Nggih. Rama, ngerti ya. Sak tenane kowe diapusi karo anakmu Cendana. Diapusi terus pundi Ndara? Cendana pamite karo kowe Meguru nanging sak tenane Cendana iki ora Meguru, nanging Cendana dadi maling, ngerti? Boten Ndara. Dadi maling lho, Pak. Anak kula apik kok Ndara. Iki tenan anakmu Cendana maling ning Kadipaten Medion, anakmu Cendana maling sapi digawa sak kandang-kandange. Boten enten maling kok colong sak kandhange niku. Nyatane ngono kok. Nanging anakmu Cendana sobek. Sakjroning dheweke maling sapi digawa sak kandang-kandange, dheweke konangan karo prajurit, dicekel karo prajurit. Rening aku pinangka bupati ning Kadipaten Medion, wajib paring pidana karo Cendana, bocah sing kurang ajar. Rening Cendana iki luput mungguing pranatan ning Kadipaten Medion, sesuk Cendana akal tak hukum gantung ngerti. Ampun Ndara. Anak kula pun digantung Ndara. Ora iso. Tetepo anakmu bakal tak hukum gantung. Mergo Cendana bocah sing kurang ajar wani nyolong sapi. Ning ora mung Cendana dhewe sing bakal tak hukum. Mergo kowe wong tuane kowe uga melu luput. Mergo ana apik lan eleane iki gumantung panggula wentahe wong tuwa. Rening kowe nggon munggulawan wentah karo Cendana kliru, satemah Cendana dadi bocah kurang ajar, sesuk kowe uga tak hukum gantung. Wah. Kula ajeng sampeyan hukum. Iya. Kula sampeyan hukum. Iya. Wis, nangis-nangisan. Apa to, Ndara? Ora piye, ora peduli kowe. Begini kok, Pak. Sampeyan bareng semoga buat kowe nunggu sampeyan juga pisane sampeyan mampu apa to, Pak? Pesik banget. Sampeyan aja ngono. Hei, Kok dihukum Ndara? kowe iki sesuk amat hukum gantung kok malah gocek karo anakmu. Boten, kula Apa to, nangis. Ndara? Bapak kula men dihukum. Ora iso. Sinten to, Ndara? Tetep bapakmu bakal tak hukum. Ning ngene, Rama, Nggih. rening sesuk-esuk kowe bakal nampa pidana pati saka ngersane Bupati Medion anyar-anyaran kanggo sangumu mati. Wiwit dina iki kowe entuk nyawang rupane Bupati Medion. Nyawang pasuryane bupati. Iya, Rupane bupati kaya apa, Nduk? Ngono iki sawang, Pak. Sawang kowe dhisik, Nduk. Sik, Pak. Iya. aja kowe. Bapakmu dhisik nyawang. Pak, sampeyan bisa Bapak dihukum nyawang kok, Pak. Kenapa tuh, Pak? Nduk, Rupane piye, Pak? jajal sawangan, Nduk. Kok menawa kowe ra pangkling, Nduk. Sawangan, Nduk. Kakek Cendana? Aku Cendana. Ono apa? Lho piye? Blagam kaya ngene le. Ya, Pak. Bapak nganti pangkling. Mesti pangkling. Wah, kuwi dhewe Ono. dadi ngene. Ayo lemu awakku saiki, Pak. Iya, Pak. Ngene kok iso. Bapak gumun nyawang aku. Kumun lek Gumun. Aku banget kumonku karo sampean kok. Apa meneh kok kowe karo kowe wong aku sing lakoni gumun kok. kowe kok iso gumun iku? Iya, lho atase aku iki anake wong desa. Saiki dadi bupati ning Kabupaten Medion. Dadi bupati. Iya. Dadi tembungmu ora kamu sih. Ora, Pak. Alah iki lapor. Nek kok ngono Kang ya. Kandhane kowe tak dongengi, Pak. Heeh. Aku dadi bupati ning Medion iki tanpa pilih-pilihan. Ora iso. Lho piye? Lah nek cara tanpa cara nganggo pilihan,
Lah aku nggo dhuwit apa? Iya ya kamu. Kok iso dadi bupati? Carane, Pak. Carane piye? Bupati Madiun tak tantang gelut. Heeh. Bareng bupati tak gelut karo aku kalah. Bupati minggat negarane tak pek. Loh. Bupati ki duwe andang. Iya. Lho kok iso nganti kok kalah? Lho piye murite Resi Baskara saka Gunung Raung diaduk blekuduk dogeng samalate. Meguru. Iya. Ya aku percaya ya terus. Pak, sakwise aku dadi bupati ning Madiun, aku jenengku tak genti. Kok genti? Iya, masa bupati jenenge kok Cendana. Wah, ya ora pantes. Ora pantes. Iku jeneng desa. Jeneng desa. Sampeyan genti apa kang jenenge sampeyan? Sakwise aku dadi bupati ning Madiun, jenengku tak genti Banteng Madiun. Banteng Madiun. Banteng. Banteng iku kewan sing balak iku, Nduk. Sungune gelam Ya jeneng. Ya cocok. Dadi upama ana menungsa sing lagi krungu jenenge meti terus gendring lah. Leker buntute. Pantes karo pawakmu. Gedhe dhuwur. Wah iya. Le, Apa, Pak? aku ning desa dinceki wong akeh. Piye? Jare wong pelarat, awake mok cilik. Aku nak ning warung dinyek wong akeh. Bapak iki dinyek wong. Dinyek wong akeh. Saben-saben bapak ning warung, iki dinyek. Dinyek. Wih, melete wong. Ning aku saiki duwe anak bupati. Duwe jeneng Banteng Madiun. Banteng Madiun. Aku nak ning warung ben diwedeni wong akeh. Bapak jenenge Gentile. Ngono? Genti. Wah, ya pancen bener kowe, Pak. Heeh. Jengen aku bupati duwe bapak kok jengene Kromo. Bener, Alah, jeneng desa iku. Desa. Ini, Pak. Ben kowe diwedeni. Rening aku iki jumeneng adipati ning Kabupaten Madiun nganggo jeneng Banteng Madiun. Banteng Madiun. Ben bapak diwedeni, saiki jenenge bapak tak genti. Wedhus Madiun. Aku sing dadi sembelih wong. Ora apa-apa, sing penting iki jeneng swangar. Ora apa-apa. Bupati. Bupati duwe anak bupati kok. Iki apa lagi? Ngene iki jenenge apa? Apa jeneng apik Iku jengene Mahkutha. Mahkutha ya apa? Mahkutha iku agem-agemane ratu. Wis ora usah gawa balik ning Madiun. Simpen, Nduk. Nggo takir beras. Iki agem-agemane bupati kok takir beras. Kok anggap tompo lho iki. Apik lho ya. Iki gaweane saka emas, Pak. Ngene iki Mas. Lho piye regane iki larang. Walah. Upama ditukokno nyawane bapak, iku tok 57 iki. Sampeyan iku lho. Nyawaku ora ana ajine. Ha iya larang iki, Pak. Simpen, Nduk. Iya, Pak, iya, Pak. Ayo. Ngene, Pak. Iya, Nduk. Piye? Sakwise aku dadi bupati, aku kepengin nyeneng-nyenengok atine bapak. Iya. Apik le apik. Jane apa to kang isine? Biasane wong desa-desa ngono kae, angger bar lunga merantau, mesti gawane dhuwit juta-jutaan. Bener. Nah aku ora, Pak. Ora trimo juta-jutaan. Piro? Aku mulih nggawa dhuwit kilo-kilonan. Endi? Apa iki tak gawakno dhuwit? Oh, iki dhuwit lho iki. Semenak iki. Oh iya. Iki dhuwit, Pak. Bobote 7 kilo 2 on iki. Tampani ciyek. Lho, Apa, Pak? Jane kok ana sing krucik. duit kok oplok. Iki duit apa? Iku dhuwit receh nang gaweane saka emas. Kok emas iki. Ndani kok. Terus duit kanggo apa lho iki? Sak karepe bapak. Bapak dina iki lunga ning pasar. Lunga ning pasar. Blonjo sakake. Iya. Kira-kira kok bapak iki blonjo dhuwit ijeh. Pasare tuku. Duwe pasar. Duwe pasar. Lho. Terus Upama kok kowe tuku pasar dhuwit ijeh. Begenggean tuku. Kok apa to, Pak? begek. Iya. Kanggo apa lho? Oh, kanggo bapak seneng bapak. Aku dadi Bapak ben dirubung wedokan. aku dadi bapake begek. Iya, ben awet enom. Oh. Ono anyaran. Iya. Senengen ra iso, Mas. Ora ngono kok Terus, sampean ngajak. Ngajak terus Bapak. duwe isih luweh. Upama dhuwit isih luweh, bapak teko ning omahe petinggi. Apa? Lho piye? Takon apa? Takon apa? Kuburan didol apa ora? Lho, apa kan kuburan kono ku? Kuburan kok di Nak kuburan didol tuku.
Tanggone kanggo mendem bapak dhewean ah. Ya ngene iki lho, Iya. sampeyan mangan Eh, aku udah mati. nak mati aku ning kono ijen. Ijen. Iya yo terus. Upama malaikat kok takoni bapak ya lek. Bapak iso mlayu rono, oh, lega megane. Aku ra sida dikepluki Ya, ngono lho. Ngono, Pak. Ndang blojo sakeke. Yo, Iya, Pak. aku tak blonjo ning pasar. Iya, Pak. Pasare tak tukune. Mau jelale aku ditukokke Apa? sandangan sing apik-apik. Aja kuwatir njaluk apa kowe. Yo, Iya, Pak. sing ati-ati karo Iya, Pak.